Luwun. Sih tentrem rahayu, mugiyo kajiwo, kasaliro dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mliginipun dhumateng kang hamengku gati, yenanipun Bapa Dasimanto, sagutrah kula wangsa. Miwahat mojo pinanganten putri Dewi Nurkotimah ingkang ngarsa kabiwado sinengkakaken ngaluhur wonten ing rikalenggan mangke. Hayu, hayu rahayu niskala durga mendhak kala sumingkir. Pinardawa raos suka mulya. Mila mboten nama kalamanta ing kalenggan mangke kang hamengku gati. Jaranipun Bapa Dasimanto Ibu Wayanti. Amondo ngirawing sagung para tamu tinangisan mugi kasduan jurung sih donga pangestu. Mringat mojo kang arsa kabiwada ing nalika mangke teman. Sembodo kang sinedya lulus kang ginayuh dadi kang kaesti. Kawuryan hanglur selur tatanpa kemboe mbane kaya paloba wali kenyo. Sandyaning para werdalan lonan manjing madyaning wisma paharyan. Samya gegandheng anasta urut kelawan kadange dewi-dewi. Mangkono teman kawuryan jejel riyel tumpang dengkola ben pamidangan hawit saking keng poro berdo kang anjumenengi gelaring upacara. Sedaya mung sawi gomanengku pujo mringarsaning tat kang murweng tat gusti kang murbing dumadi. Mugiyo lampeng upacara witakdo manggiyo basuki. Sagung poro berdo kepareng munjuk aturat mojo pinanganten putri Dewi Nurkotimah katemben meratitisaken diring madyaning sasana bale mayang arum dene kang pinitaya amratitisaken pangrakit ingat mojo pinanganten kadang kula kridha alen sarias anugrah musik saha kadang kula ingkang sampun pinitaya pranata pitasuwara sinengguyung ugi kridhane kadang-kadang jupe multimedia nganggo rekod apa ora? Ora tak tambahi sithik aku gambarku dipotong gon sirah munggah ya malah repot. Jan. Barokah Mas krune ya manten anyar. Ning ya dang akeh dipangan dhewe ra ndang ne kancane kok ya. Jan. Matur nuwun. Kadang-kadang anugerah merupakan gelar yang lebih berwontan yang kalau jangan bangkit tumuntun monggo rumah ganggaryo sawatawis ibu juru paes najanto sampun paripurno pinanganten samapto manjing wismo parigian keparengo sumene sawatawis tunggal lagu langgong rumiyene kang katur saking kadang-kadang anugerah tumuntun baktus tunggal lagu katur mangki pinanganten kaboyong manjing wismo parigian nuwun. Gala ulat katidadet habaro kang pamuluh tebih Mas Koko. Oh nggih. Halus manis maweh ku oh
sembada geng adedeg mondorangku hagoreh pan tes datyo malat kong pratitis ing nalika mangkiat mojo pinanganten putri semaning diah Dewi Nurkotimah sampurna manjing wis mopargyan tumuntun daya daya arsa mratitisake diri ing sanginggiling papan kang sampun sumadya rada tajoke iki Mas lalu lintas padat jalane timbang keterak aku nggih monggo sampun mratitis enggal-enggal mangke atmojo binanganten putri kadhirakaken romo ibutan kantun para kadangan ingkang pinitaya pinangka pangepating lagu daya-daya katuran pinarak kanthi martika ing papan ingkang sumadya matur sanget agungipun panuwun kadang kula juru paes juru syuting juru foto matur nuwun anugrah sindene kalih nggih Mas ada tambahan lagi ngendikane pelawak jan prendi iki pendak nyandi no jane gawane gareng to Mbak pelawak gareng ning kadung bar kecelakaan dek iku bajuk ninggal ora sida tekan kene gareng solo 3 nggih monggo kateng-kateng anugrah tumunten merupakan di gelaring lelibur wilujeng makaryo nuwun. Sampai